nyayangake keluarga nelong iso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya caliyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane marepora disangka wong tuane kudu iso ngadeg dhewe ra ana cekelane ngene men anak sing rusak omahe yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban berjuang ing